diomongin neko-neko. Lah ya kon piye wong dadi manten iki lho Mas kon nyuntuh apa? Ya kon ndang meteng nek wis cukup to, Dik. Sing penting iki turunan saiki. Lah apa ya nggur meteng tok kok iso. Lah karepmu wong manten sing penting apane jajal? Ya sakinah mawaddah warahmah ayem tentrem uripe lancar golek rezeki. Aduh, sing penting urip. Lah mantene urip. Lah pene bongko lah mantene bongko apa iso sakinah mawaddah lan warahmah? Enggak iso, sementing manten urip sik karo waras sehat. Berarti sing penting lho, urip karo urip waras sehat. Lah masa ya sehat karo urip tok terus golek rezekine piye? Lho ya kok delokno gampang, pomone angel golekane ya nggo udut. Ngono ae. Penak-penak nak karo jenenge maksiat we dicekel Pak Sipul. Polisi ora enek sipul itu ndak ada. Lah cekel Pak polisi ora bener ngono kuwi. Wong nuwun 1000 lah awakmu apa roh manten roh apa ora kowe? Ya ngerti. Manten yo ngene iki to sing jenenge manten. Wong mesti nuwun 1000 manten nek mesti golek dina. Nggih ta? Dina karo manten iki dhisik endi lah? Ya dhisik dina. Lah dhisik dina iki tegese apa? Tegese ya dina ki mbledas utekmu ayo jajal. Lah umpamane kowe ngomong kok dhisik manten lah tegese apa? Lah dhisik dina terus apa kok nyapa kok manten karo dina kok dhisik dina iki sebabe? Lah sebabe kan anu awit tanah saka Gusti Allah. Aduh, ya bener. Kuwi bener ning dinalar lho, Dik. Kuwi tegese apa? Ya manten karo dina dhisik endi ya? Dhisik dina. Lah sebabe dhisik dina mergane nek manten. Lah, alah